iki urung disambangi Pak Gundul terus aku ngene iki kudu katisen kok Mas. Sakno. Tenan. Ngerti Pak Gundul ta ora? Lah kandhen iku mulakno. Ya silaturahmin salaman karo Pak Gundul. Lah ya aku diterne to Mas. Siap. Lah ya yo didono ah. Ngene iki Mas sama aku kudu katisen ora Iya, Pak Gundul iya. iku. Iso ndi le Pak Gundul le? Pak Gundul. Ayo, Sunit goleki. Lho kok balik? Sunit, keku sinden ta warok. Aku ngiras-ngiros meneng ae tak golekno kaya. Oh, lho, golek ya. Heeh. Kang Mas Gundul. Kang Mas. Kang Mas. Ora Dik, dimen lho. Iki lho kalen aku ora. Kok iso wedi men. Wong tak senggol bokong mang ngamuk lho. Lah glundung ya malah tambah penak sampean aku pekakang ngene terus. Pak Gundul. Pak, kok mboten gundul, Pak? Sing gundul sing pundi niku? Sing pundi, Pak? Pak Gundul ngersake tembang menapa lho Pak jenengan, Pak? Taping gunung. Ngagem bawah. Nganggo reak ngono kae ora Pak Gundul. Pak, ya apa Gusti ra dilirik. Lah ning kono-kono didepeni lho Pak Gundul. Jenengan mriki kalih kula to. Mriko lho Pak. Pak gendong lho jenengan. Purun apa mboten? Aku nek rono kok mbok tututi. Ora percaya. Pak Gundul, Pak Gundul, Pak Gundul. Der. Ayo to Pak. Nganu Mas, jaluk dibawani samping gunung Mas, Pak Gundul jaluk dicapingi. Sing gundul iki ditutupi caping Mas engko mundak isin. Sakake lho Mas, banyune wis amping-amping ngono kok. Sing kuning iku. Saben bengi. Nyawat. Alah, jubel Sunit. Apa? Pengen nak ambekan mbok nonton nih. Golek apa? Ana. Abane mrecon, Mas. Mas aku kaget, Mas. Kok dodok nek golek apa? Aku wedi mrecon, Mas. Wedi mercon rak langsung mung cedhak Pak Gundul langsung ngrabi Pak Ora Gundul. mrecon sing biasane rumah saku mrecone Pak Gundul Mas sing mledos. Biasane piye biasane? Biasane emang keling-keling ki ra ketok keling-keling ya. Mas. Walah nggih Pak Gundul gak ketok. Gak ketok. Balik nih, balik. Sepira Mas? Sap. Ayo Mas Gundul sepira Mas? Saben bengi nyawa Yuk. Yo, mumbul nit. Lah, Pak Gundul. Pak Gundul iso ngono dolanan HP ae. Nit. Kecekel tangan. Nanti ya Pak jenengan dereng. Kok sapa-sapa mbok jaluki?
Lah Pak Gundul sak tekem iki mang sing nyenggol bokongku ora. Iki urung, duwike urung bengok-bengok. Engko nek wis bengok-bengok rak ya metu. Sunit. Dah, yayak linggih. Tekan di. Yen memajang ya. Yen memajang among karo jana. Alah wong mabuk keluk sing lho kok iso. Yen memajang among karo. Nggo bojo apa ora, Mbah? Gak duwe. Wah, cacak. Sunit. Non. Bebas. Jana. Kuning. Sandalku ilang sitok. Nit, Dalem. sandalmu ilang. Sandalku jukung ilang ceblok ning kene, Mang. Wah. Ditemokno Pak sinten? Pak Gundul. Lah jenengan nggih Gundul. Mosok lho, Pak. Lha ra ndek bojo nek Gundul lho, Pak. Pak sinten, Bu? Pak sinten, Bu? Oh, Pak Sarpin. Piye lek Bu kok aku mbok delosono? Pak sapa jajal? Pak Sarpan. Pak, matur nuwun nggih, Pak. Angger bar dikeki rak matur nuwun. Nek ora dikeki ning kono terus ae. Kan njaluk sangu Mbah mlenggo nyawer. Sunit, isih cilik gak ndek duit. Gak ada duit. Heeh. Matur suwun ya, Pak. Nggih. Ah, saiki nyedaki bos. Sing ndi? Iki. Sing ndi? Iki lho tek digambloki bojone lah rumasane aku ndak rawani kok. Roh ae lho. Halah sing lanang wedi ku lho delok iku ape ngetokna gaya mlebu neh. Cakepane piye? Salah. Kembang bae weton gunung. Oh, ngono. Kok 100? Lah metune 100 kok, Mas. Iya maksude lak duwike to. Maksude tembange ku cakepane. Gunung. Yuk. Anak kecil. Ya. Nit. Sunit. Kowe ku aja mbok tarakno mengarep andekne wedi roh. Ndek asal usule kok kono kok. Iki ngono ora sing iki sing wedi. Ah sapa? Iki wong wedok lah ya wedi. Aja wedi kene padha. Aja rene asek aku ki mang rasangun. Nganu nak gak sangu tanggane endi kon nyebraki dhisik. Apane? Kon nyebraki kon nyilai dhuwit. Oh ngono. Nyebraki bahasamu so aku ora diong blas. Kayak kulino goleng BRI apa ora? Bocah atau mek mekar mbek BTPN ngene iki. Walah iku ditakno lho tenan. Ora Mbak, ora. Bos, matur suwun nggih. Bos. Mbah apa niku? Oh mbah apa? Bojom dhewe lho sing nangane ngentong-nong ngene. Bojom dhewe. Ngono nek tekan omah nongi bokong ae kok kapok. Salah Mbak, matur sembah nuwun. Lho neh kurene masa ora tak tamani apa piye? Ya Allah Gusti. Matur nuwun ya Bos, ya Allah tak dongakno langgeng. Amin. Langgeng nganti kiken-kiken inen-inen ya Mas ya. Pinaringan awak sehat. Amin. Rezekine diparingi tambah lancar. Amin. Bos napa jane, Mbak? Bos kan?
Abah. Wah, Cilogo. Lah gene Nonit. Aku pendang lunga. Lah gene. Lah piye ngomong aku nek kene dikira mesin pari ku apa jenenge? Blower. Malah aku dikira blower ini. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ora apa-apa lah, ora apa-apa piye lho aku nek kene dikira blower kok nek digo muleh piye. Lho, ndekne kan seneng blower isine gabah. Gabah kudu iso dadi pari, pari kan iso dadi sego. Lah, mudeng ora? Ning weteng kan ana magicom-e. Oh iya. Lho. Oh iya, magicom. Pengen delok magicomku, Mbak. Beda lho karo jenengan lho. Alah, mbah. Magicomku iki Mas Santen Kosmos ora Apa? miyaku. Walah, Mbok matur nuwun nggih. Nit cunit, isih kurang. Lah mbake wis kadung ngetokno lho. Pak, Dalem iki ngono dan iku tasek gedhi. Iki gak dompet, Mas. Dalem Mas iki gak dompet. dan apa? Iki ngono foto. Oh, foto. Oh. Ndak kena dilempit. Nek Oh, oh. kira diweki yo. Banget. Waduh. Boten ya, Mbak. Tekan ndi, Mas? Tekan ndi? Mbah teko bungas menawa. Lah, Cepitane sapa iki? sunit, pacitan, panjak bento mbok ngenut. Hah? Panjake kan sing bener apa piye? Pajak ora bener kabeh. Bener Pak. nak. Bener nak panjak bayek-bayek iku. Untune dorong tukul mang ya Mas. Ya? Tuwa, ana sing tuwa. Masa ana sing tuwa? Iya, iku Jarene motor metik, Mas. tanpa gigi kan wis do mbrodoli. Ih, inu Mas sing nuku gak loro blas. Alah mbah. Aku ngrasakno sing ngalus Anit. Iki ketoke ya bos kok. Pacane angger bathuke klimis ngono kok aku suka. Bu, kok nggawa anak cilik, Bu? Aku wedi, Bu. Nit, Wedi. eko lah ya bos lho dhewean iki lho. Kenang aku tok kono kok. Lagi tok kene kok. Wis urut pokoke. Tapi Pacitan. Pacitan. Pacit. Ayo, goyange sunit yo. Lah bapake Nit. Ya, loh. Sik, bocah iki wedi, Mas. Tak golekno rambute. kok Bocah kok jumbuli wong. aku ki ape ngentongno bokong mameri paane mah anake melu wedi. Anake pasane kaya omah selira. Mosok le Mas. Mane wedi. Oh, Nganu Mas kok, gak Dek. nganu. Iki ngono gak omah seliro, keliru. Apa? Omah gagak Mas, mok cili kok. Oh alah, iku lho bocah nganti adem panas, gen ora panas sawanan nganu raupi dalane Nit. Iya sih. Piye lah Mas, kowe nek iso ngono lho Mas, kowe Aku mau ngerogoh, aku ora wani kok. Aja ngono. Iki Pak Jen. Ya Allah Gusti. Aku ketok ketang wong iki. Sopo? Sapa lah iki Dek jenenge? Aja Dek, ora modhe mau tak salami bloko wong Minang Aidil wal Faizin kok Dek. Ora bojomu piye iku Dek? Ya Allah Gusti layak dipenging. Nggawa botol muleh aku mang denger ora ngono. Gemes aku. Lho sing kene mangat tak bacotno bojo Mbak iku Mbak. Nyilah ora tapek kok. Oh, bojo nyilah. Ada iki lho. Alah. Bojo. Kayak ku pola Gak nduwe ora aku, Bu. umum lho. Ya Allah Gusti gak wani aku. Gini kok balik. Gini. Loh,
Loh. Loh. Kok atret mundur? Nit. Mas, Dalem. iku jebule putune sing ngawer aku mah. Sing ndi? Iku mah putune jebule. Kowe aja macem-macem diciwit bapakku sithik. Luar, Mas. Putune sing nyawer. Kowe iki goblok to, Mas. Piye lah ini? Kowe iku mang putune. Gak popo. Yo ngono. Ate mbok unjukno gene. Lah kudu mrekok ae nek arep ganteng kok. Gak mbok taleni kok, Nit. Tak taleni ndek iki Ate malah. dhuwur sisih gene ku cor-coran. Kok cor-coran iki Lah kok dhuwur sisih. Pajak nopo kok cor-coran mosok dhuwur sisih. Iya. Benakno nek ngono biasane wong lanang ndak isa. Emoh Nit, wani benakno mulai gak Iki bayaran mah ora ana tenan aku. tunggale iki. Sing kono urung sing kono Iya, iku lho iya. bose. Bu, matur nuwun ya, Bu. Sepurane ya. Mbak, anakan wedi sesuk pijetno ya, Mbak. Oh. Mas, tak liwati kowe. Nesu, purek. Wilah, nak purek, wilah kayak pitik kalkun. Wih, purek gage, dan juga negeni gage. Loh, Sunit. Loh, nangis tenang. Sunit, Non, kok nangis tenang? Ora wani ini kono ya wis golek liyane rak ngono. ya. Kok nangis? Rene. Ya, lah. Tekan ndi? Ayo baleni takok panjak sing kene ayo maju. Nah. Padha budhek kancane iki ya. Panas. Suwon. Ayo yo janjine kepiye aja ngasuk aja mepet ora iku apa nit koyo ngopiok winah kowe Winehku tak kopiok ning gone kali kono ciduk. Panas. Dawa. teles gini ya Urung linggih lho, apa kowe iki yo? Londo kok ireng. Londo gosong. Ora sayangku cintaku manis cantik, gemoy sekali. kaya ndek putih ya biyo Iya Pak, siapa? ayo sing gawe mutong ayo Sing gede gawe metong. Bapak sing aku lagi iki. Sendi. ayo dhisik digendingin dhisik panas udan Panas udan panas aling-aling walah aling-aling capek gono sunit reokan nggih Bu nggih ayo capek ya semono Mbak. Ayo Nit. Ayo. Jelekan kayak mie. Wah. Wah. Ya, loh. Ya. Ae. Ya.
walah walah walah. Sunit sunit. Ya. Ya. Ae. Ya. Ae. Yuk yuk ya ya. Sunit, barongan ya barongan, barongan tek ana. Iki piye? Barongan kok maju mengarep mundur. Lho ora ngono mak sing mbok jak joget iku mang wong ndi? Kok kene ngatemi ngono kok. Sopo? Ngatemi londo. Jare kanca nem, jare kanca Facebook. Kancaku sekolah ndek medekne ku senengane ora tau munggah kok. Mbak Kakung, ya Mbak Putri. Jadi Mbak. Ya walah mbae. Nggih amin. Tresna Waranggono Mbah. Ya Allah Gusti, Mbah wedok. Nggih. Kula Mbah digarap tukul Mbah. Terus keringetku kaya ngono gasak. Mboten Mbah niku sunit iku senengane kok aku. Mbah tukul nangkul aku terus wae iso. Gage ndak nangis, lambene diajokno irunge diundurno gage. Kek kowe wis elek ra gadek kok malah mbok ngonokno. Aku mulut cantik kok. Oh iya Ngomong ra cantik. gadek paling goblok. Iya cantik. Mbah Putri, muga-muga tansah pinaringan sehat, panjang umur. Pokoke dongane kula namung setunggal sehat, awake nek sehat sama barang napa ae niku maem nggih eca, bubuk nggih tanet, penak. Dongane kula nggih namung sehat, panjang umur nggih Mbah nggih. Amin. Amin. Niki napane Pak Gundul Mbah jenengan. Oh IP-ne, Mbak Yune Pak Gundul. Lah jenengan Gundul mboten? Sunit. Dalem. Mosok mbae gundul yo mboten to, Piyayi Putri rambutnya dawa to. Nggih gojek sak wetawis nggih Mbak nggih. Nyuwun tambahipun pangestu. Ya. Ugi kula sak kanca mugi-mugi tansah pinaringan sehat nggih Mbah nggih. Amin. Aduh ora iso ngadeg iki. Walah bae aja di ngono to. Endi ya Mbah? Lho ngosek aku iki njaluk tambahin pangestu ora kok njaluk duit yo Mbah. Mung padune. Tresna Waranggono. Siap ngersake Tresna Waranggono. Ning iki yo dientekke to, Nit. Iya Mas. Iya. Tekan ndi Mang? Rene ora pantes nek duit. Sik salin sik karo Bu wedok. Bu endi? Salin mabuk. Nggih. Sik abu engko aku dak nyanyi keringetku ngantek ngene dimbarno tukul kok, Bu. Walah. Gak apa-apa sandale dienggo neh. Nyambut gawe keringetan malah rezekine iki. Mas Ham Daging lho, lho. ilham ngene iki ki lho, ham jane wau selulup nek kono seger iki. Kayak ku omong apa? Nggih. Nadyan wadon sarta suara suleng ngomandang suarane bal-balan kaose biru galuh-galahan aja ditiru kowe ora perlu Yayi Sunit Kang Mas Tukul katuran jumeneng cahayu jojogetan yang kalih. ayo Mas Siap. tak jangem Mak Sulimang mandi kok anak ketok Mae ndi, mae.
biyen tak openi ning saiki ana Jaya ndherekaken sowan kula sakanca Singa Jaya nyampur sari mugi saged pun sedaya tamu undangan ingkang rawuh wonten ing dalu punika sugeng pinarak sugeng lenggahan mugi kalipur kalian campur sari Singa Jaya. Gomonit ayo padha salat kanggo sanggo ning akhirat 17 rakaat rina wangi
setunggal tembang caping gunung jangkep